Kowe nyapa hen? Ulur. Ular apa? Jagung. Lha iki sanek tukulan jagung wis tak tuwekno rek kok ulure iki nyapa? Sembuh. Kok bos. Heh, Tak kan ngulurin neh marai. pan ngulure neh. Sulam ta iki. Nah, Oh. Jenenge iki sistem apa? Tumpang sari apa tumpang tindih iki? tumpang tindih. Tumpang tindih. Nek kaya anu ngono kae. Ya. Tak tumpang tindih. Diuruki bentar tangan tikus. Ngene. Pakai oglok. Heh? Pli. Nyapa Pak Yang? Wong iki kon ngunduhi malah jagunge kok tinggali ning alas apa? Duh, tak kira lek rokok apa piye ngono Pak Wi. Nguruki padha ae lho gelis ya.